Assalamualaikum. Iki terus emang ceritane urung rampung. HP anyar, gitu, rokok enak, ombene es jare. Isik sitok urung, apa jare? Tak dudoi. Ben seneng kowe ya. Bojo lunga petakilan ning omah. Bayang ngeno iki lho. Ha, iki lho sing urung. Ha, motor anyar jar. Bayangno. Bojo ndi sih ra seneng jare. Sing wedok lunga, cek WC. Motor anyar numpak motor. Rokok enak, bayangno. Enak to. Tibane bisa dikirimi PNS ae rumangsane enak men uripmu bayang seneng ora jare ya seneng motor anyar kok rokok enak sapa sih ra seneng wis jare iki genah yo paling ganteng jare siji aja golek selingkuh nek selingkuh ora di anu gaji sasenmu rumangsamu penting anake diopeni sing apik pakane sego aja pakane gagal dididik tenanan ngono koe wah bojo lunga si lanang polahe kaya adus ora bener ngono kuwi koe rungokno kanggo wong lanang-lanang kuwi sing tinggal bojo lunga. Aja yak-yakan, aja dem-deman, wedhus piye. Ngombe oleh. Tapi webahe putih. Wis trajos. Cuman mendem wedhus piye kok rumangsamu. Masakne bojomu lho. Kayak Pak Joko. Pak Joko ngene iki. Krungu. Joko sitoke ya ora pati. Ya iki Joko sitoke. Iki arep makanan Taiwan. Jenggote lemu. Ya apa ning Taiwan? Demenan. Ya demenan ya. Jabang bae. Demenan ndak nang Taiwan. Ya apa ora? Jare akeh nang Taiwan ngono kuwi. Aku pengen sudah. Nah Taiwan iki upuk ya demenan tok. Jane aku ya pengen nang Taiwan. Aku kurung mergo akeh demenan. Ya, ombene koliang ya Santori. Kayak bengi dolan karo pacare. Lho penak men. Aku ya pengen. Pengen ning Taiwan aku ngene iki. Tapi apa karo bojo ora oleh. Asane kon ngupeni anake ngono lho. Rungokno wong lanang. Bojoke bener jane iki ora oleh lunga. Mesti rusak nek lunga ning Taiwan. Jawa apa ora kowe iki? Mergane demenan. Engko demenan tok ning kono. Omongane apik-apik ning anu omah. Masa teko kono mbake ngaluwara, gendak bojone wong, rondo-rondo di anu keloni. Bener piye ngono kuwi? Yo, ono Pak Joko. Ono Pak Joko ki lho. Iki Pak Joko iki arep demenan. Yo cah ki lunga rono Taiwan ki demenan. Jane kono akeh demenan. Pengen rono. Aku jane yo pengen. Wis ngono ae. Besok neh kesel aku. Wis ya, besok neh. Assalamualaikum. Ndang adus.